Al-Fatiha. La hadratu nabiy sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa rahmat. Wa khususan la masyayikh darmaran ila baqalaban. Assalamualaikum. Wa jami muassisi hadzal ma'had al-Fatiha. Radal dari nanam tadi boleh mampu jadi malam. Bismillahirrahmanirrahim. Falakitu ana Muhammad bin Yahya bin Said al-Qotton fasa'al tuanhu faqala nabi lam taro ahlal khairi fi syai'in akdhaba minhum fil hadis. Lam taro raningali siro ahlal khairi ing wong sing apian fi syai'in ing dalam perkara akdhaba kang luweh goroh minhum sangking ahlal khairi fil hadis kaya ing dalam masalah hadis. Kala dawuh sapa muslimun Imam Muslim yaqulu yajri al-kizbu yajri lumapa al-kizbu apa goroh ala lisanihi mengatasi lesane piro-piro ahla khairin utai tiang soleh wala yata amadunan ora podo jarak sapa ahlu khairin al-kizba atau al-kaliba yang goroh. Terus ini problemi tiang soleh sing ora tau ngaji jadi bodoh ini tapi ngerosone orang apa bodoh ni. Misalnya sampai tak kaya wiridan dia nak mojo la ilahi luwa peng satu sewu mesti melebu suwargo berhubung la ilahi luwa kata-kata apik terus diiakan no, apa? Diiakan apa? Padahal la ilahi luwa pisan ni kuis dadi anu dakholal jangan terus niati apik dengan memperbanyak jumlah tapi akhirnya jadi masalah secara ilmiah karena tidak mungkin syarat Islam membacanya harus sejumlah 100.000. Wong sitok wis dadi ana swarga, no. Sitok wis dadi ana swarga. Begitu juga misalnya wong saleh, misalnya wong saleh atau ngaji maksudnya. Lho kula niku korbane wong saleh niku kathah, kula nganti trauma mbek wong saleh sing model ngoten. Mboten niku wonten seksine yek mbah, wonten seksine itratu Rasulillah. Kadang niku tiyang desa yek badhe kaji. Gus kula mboten wani kaji senajan kula kelar bayar. Kene napa mbah? Walagus wiridane wong ra kok berjingking. Jadi dikira semua rukun kaul itu menjadi keharusan syarat sah. Karena fatwane wong saleh, maca iki nak ngubungi Ka'bah, nak roh multazam, maca iki roh sofa, maca iki roh marwah, maca iki wis ra kok ber. Lu hamdani le rapal. Melane ra kelar kaji. Yo ra kelar, yo ra kuat, yo rapal. Ya tapi nak wong alim beda, wong alim Mbah kaji penting mutri Ka'bah ping 7 mulai ini kok hajar wis ora usah maca apa-apa anger war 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 war. Karena kita tahu yang menjadi syarat sah itu bukan kauli. Enggak ada di haji yang ada rukun kauli. Semuanya bentuk fi'li. Lah nang apa lho kaku ati? Wong nak nuruti apalan, delok rukun sami dongane dhewe, rukun yamani dhewe, delok hajar aswad dongane dhewe, delok pintu Ka'bah. Wah, beu dongane spesifik. Dong aku sing kiai jare wong akeh aku alim rapel. Ya pancen ra kepeng ngapal lho, ora wajib wae. Sami kula. Maksud nak bedane aku ra apal ku jarak, ben bature wong awam. Akhirnya ke kula kandhani ya. Mbah niku kabeh ku ora wajib. Sing wajib muteri Ka'bah, sing penting Ka'bah ku ning sisi kirine jenengan. Mengke sofa riyen mbé marwah. Tuwa pojok ora apal dungo ora usah diwaca. Ah ngono cocok Gus, gampang no. Lah nang ning Arafah ya sing ngowo-ngowo ora apa-apa, Mbah, penting dengok-dengok ning kono mulai tanggal 9 Zawal nganti yaum apa nganti dalu sing sunate niku wis. Ah ngono cocok Gus. Terus alhamdulillah saiki ku barokah fatwa-fatwa iku terus kabeh ya terus kayak kalungan itu dungu-dungu itu benak ya cocok ra cocok. Terus akhirnya itu diwaca sing iso maca sing iso maca ya alhamdulillah iso nyewa mutawif kan yen tugase kon maca no no amin amin
maksudku lo kadang-kadang musoleh itu kacau. Dia nganggap ritual kauli itu syarat sah. Mesti ini kudu jelas. Sing wajib itu rukun fi'li. Orang ono rukun kauli sing jadi syarat syarat sah. Jadi wong alim itu penting. Wong soleh wong alim penting wong alim. Wong soleh itu mana gus? Bayang lo suwe-suwe terus wong tersiksa haji mergo reso ngambung hajar. Aswat, wong rasa dosa perkara nresa nyekel Ka'bah halal gak penting dadi penting kena wong ngene-ngene iki pun. Yang wong alim kan aturannya main jelas. Waya muteri Ka'bah ping 7. Zailan al-Baita an yasari penting Ka'bah dak kok sisi napa? Kiri. Semacam-macam diterang wis sing gampang-gampang. Ora donga ya ora apa-apa, ngowah-ngowah ya. Ora apa. Kaya wong culun ya ora apa-apa. Karena tadi sekali Anda bikin syarat itu akan dikira syarat sah. Mari sulam taufik sing dikarang Habib Abdul bin Thahir setuju. Di antara dosa gede iku ngekei ijabu malam yajib, wajib no barang sing ora wajib. Karena itu bahaya akan menjadi tasrek. Dawe Said Abdul bin Thahir akan menjadi tasrek. Tasri umalam yusra akhirnya kayak syariat baru. Wong nabi sing duwe Islam era wajib no kowe iku sapa kok melok? Nabi sing duwe Islam era atau majib-majib no. Lah nek mesti pun kowe dadi tukang wiridan tetep ngomong no wiridan ora wajib. Senajan kowe wiridan terus ngutang akeh misalnya tetep wiridan tapi tetep wae hukumnya ora wajib. Ora wajib. Lho boten niku nyata. Dise nabi dinyang. Dinyang tahqiq ora ora donan tapi dinyang tahqiq. Ana wong desa kula gede Islam. Napa wajibe? Ya salat limang wektu. Pas iya pas buatan enten wajib liat nih gak poso is Ramadan tok pas iya pas itu lucunya orang desa itu fawa wala azidu ala dalika wala angkus tenang dong Nabi aku tak pas no orang luar aku kurang akhirnya Nabi ngintikan mansar rohu ayang zura ila roju min ahli jannah fal yang zur ila akhirnya aku bina ahli suarga ya orang pas-pas ini gitu. Maksudnya itu penting secara konstitusi Islam. Sampai bapak ke khusyuk, kayak duha wajib, tahajud wajib, qobliyah wajib, witir wajib. Repot. Kowe kiai ngono terus terkenal soleh ke sing hormat, lah wong-wong yo. Jadi konstitusi itu yang gawe wong alim, ora wong soleh. Wong soleh iku lam taro sebutin gawe ahlal khairi fi syai'in akdzaba minhum fil had. Wong soleh itu nak ngeriwayat no nabi sering ora pas mergo ora berdasar konstitusi ilmu mau nuruti rasa mau nuruti apa? Rasa karena kalau suwun ngaji gue bek wong alim sing sanate jelas macane kitab lu jelas asal usule ge jelas wong alim mondok ning dhewe ra roh ndene dhewe ra roh cukup dadi kiai piye wong aneh no. Haddatsani al-Fadl bin Zal qala haddatsani Yazid bin Nur qala akhbarani Khalifah bin Musa qala dakhaltu ala Khalid bin Abdullah fa ja'ala yumli alayya. Mongko tumandang sapa ikilah Khalid bin Ubaidillah yumli ingkang ngemlakno ngemlakno membacakan alayya haddatsani makul fa khudahul baul. Bareng-bareng menamuli haddatsani ndek niku dungu ya. Fa qama fa nadartu fil karosa indam kurasane fa idan fiya haddatsani Abban an Anas. Fa Abban an fulan fa taraktu mongko ninggal insun ing ikilah sinten niku wau Khalid bin Ubaidillah wa qumtu qol wa sami'tu Hasan bin Al-Khawani yaqul ra'aitu fi kitabi Affan haditsa Hisyam bin Abil Miktam haditsa Umar bin Abi Qol Hisyam haddatsan qol lahya bin fulan Muhammad qala qultu li Affan innahum yaquluna Hisyam siyamun Muhammad qol inna ma abtul ya min kibali hadzal hadits dene dicoba mergo senengane ngriwayatno hadis sing ora pas kana yaqul haddatsani Yahya an Muhammad summa ta'abtu annahu sami'un Muhammad haddatsani Muhammad bin Abdullah bin Qusad qol sami'tu Abdul bin Usman bin Jibillah yaqul qultu li Abdullah bin Mubarak ya wal hasil niku intine niku kunane kuno nama terkenal iku dadi catut-catutan sing niku mawon kaya dene nama terkenal iku dadi catut misalnya ini bab Quran ben dindel nyebut sopo Mbah Munawir misalnya atau Barwani ini bab ngalim misalnya wong nyebut Raden Asnawi wong nyebut Mbah Mun tapi bareng diteliti wong iku ora tau ngaji jadi nyebut-nyebut gue pembenaran cara saya ngangge napa ngangge pembenaran ngangge napa pembenaran iku wis kunane kuno napa kunane kuno lah itu harus diteliti wong iku ngaji tenan ta ora nggih ngaji tenan ta ora nak ngaji buktine apa
Karena ketika Sayyidina Ali dianggap di kelompok tertentu, Utsman dianggap kelompok tertentu, Aisyah kok, itu terus disortir. Orang paling dekat Sayyidina Ali itu namanya ini, yang paling dekat Sayyidina Aisyah namanya ini, orang paling dekat Sayyidina Muawiyah ini, yang paling dekat Sayyidina Ali karena wajah ini, semuanya disortir. Kalau enggak, supaya dibenarkan ini dawe bahmun, dawe barwani, dawe bahmunawir, dawe ini itu. Itu mulai dulu masalah. Kalau tidak ada kepastian dia ngajinya kapan, terus nak ngaji-ngaji tenan ta orang, ora mendel biskop wae terus. Mboten masalah ini harus tenan napa? Sama nak ceritain ini bukti kalau betapa pentingnya sanad. Kanjeng Nabi itu di satu perkebunan, nanti ada di hadis Bukhari, di hadis Muslim ya ada, di Bukhari ada. Di perkebunan. Terus karena Nabi itu kan dulu kan negara itu perang, ya kayak zaman Belanda, zaman Jepang kan posisi perang. Di mana-mana perang itu kan tokohnya takut jadi sasaran kan. Nabi itu gak ketok, cara Jawa gak ketok. Walhasil terus khawatir, ono sahabat tahu kalau Nabi itu di perkebunan itu, ngendikane Abu Hurairah itu, aku melebu ning pageriku kaya melebune luwak. Mergo gak ono pintune no. Walhasil melebu terus, walhasil ketemu Kanjeng Nabi di perkebunan itu. Kita koi bae Nabi, iku sapa krusek-krusek kula Abu Hurairah, terus dijawab. Hasil terus Nabi ngendikan cara jawane barusan aku untuk wahyu nak mangkola la ilaha dakhalal. Wes, mboten iki cerita betapa pentingnya check and recheck ning bab ilmu napa? Ning bab ilmu. Mun tak golekno ngadepi iku ribet nak gak diterangno. Mboten sampean meneng ora sampean golek malah ora ketemu. Wes gak meyakinkan kon barang wis gak meyakinkan. Wes anut kula mawon. Apa golek dhewe? Nek aku pengen urip mati nah urip mati nah ra ketemu. Napa? Urip mati. Terus urip mati. Urip mati nah tetep ra ketemu no. Ya tetep urip ya. Walhasil iku terus napa ditakoki apa iku kowe sapa Abu Hurairah terus walhasil terus umum no di dawai menabi mangkola la ilwa dakholal kanji nabi ku ya unik unik ya kanji nabi ku unik ini loh sandalku gawa ya sandalku gawa gue bukti nak gue bar ketemu aku kandani nak sing mangkola la ilwa dakholal wes sandal di gawa tangoteng nabi Hurairah Hurairah wong lugu santri desa ada usiu desa terus diumum no aku baru ketemu Nabi untuk pengumuman mangkola lewat dakholal. Si Tina Umar itu kan wangnya temperamen, gak penting bener tara dijual terus. Wong jatuh sana ya rada ono sanate. Jual terus pleng ono cara Jawa terus. Ngledah terus. Wes Pak ngono terus. Buat ini cerita betapa pentingnya ngecek. Bareng pun buat dijotos tiba terus. Tenan aku didawuhi Nabi ngene-ngene terus. Umar ora pati ngandel. Lah dadi ra ngandel ku ya penting. Mboten ning bab ilmu ra ngandel ku penting. Cek buktine endi? Terus walhasil terus dijak sowan Kanjeng Nabi bareng-bareng napa? Dijak sowan Nabi. Bareng-bareng. Bareng pun sowan Nabi bareng-bareng. Apa betul engkau ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal? Kanjeng Nabi ngendikan iya ngene-ngene. Tapi apa yang terjadi? Sayyidina Umar iku usul idan yattaqilu. Napa idan? Nak ngoten mengke wong ngandalno iman, tapi amal Islam ini pas-pasan. Terus dia sempat usul la tubasyir bihin nas idan fayattaqilu. Nah, ini mulane Islam itu ya demokratis. Nabi dia tapi ampun ngoten kalau semuanya dikasih tahu gitu terus mau iman tok gak mikir sholat gak mikir lia-lia. Nah, terus hasil terus Nabi ngendikan la tu basyir bihin nas idan fayattaqilu. Nak ngono ya ora usah kabarno manusa engko marai mentang-mentang iman terus saenake dhewe. Tapi yang kesimpulan dari tadi kan betapa Abu Hurairah iku sahabat yang gak ngarah bodoni Kanjeng Nabi. Tapi nyatane ketika ngendikan seperti itu ya dicek ulang sampai Sayyidina Umar melok memastikan nak panjen Kanjeng Nabi dawuh. Paham ya? Nah, berarti kan bukan berarti Umar mentang-mentang napa iku sing nggawa riwayat Abu Hurairah terus dintel, napa? Dintel tapi dicek, napa?
dicek. Nanti dicek terus nanti dikonfirmasi cara bahasa sani. Akhirnya dikonfirmasi, terus ketika dikonfirmasi Nabi ngakoni, terus Nabi diusuli. Ampun ngoten Nabi mengke wong saenake dhewe tawakal. Terus Nabi juga gawe aturan baru, ya saiki aja bakas iman tok, menambah kasih iman tok wong ra salat ra poso terus piye. Tapi aja dadekno syarat sa iman kudu salat kudu poso sehingga wong sing ahli tauhid tetap lebu neraka. Kuwi nek ngono dadi khawarit kan. Lah itu ngelola Islam tuh ngoten niku. Ya kula waca iki misale crito. Ini cerita sami itu Mu'adz dan yakul da'ani Rasulullah fa'ajabtu faqal hal tadri sa'drusin kunna ku'udan khawla Rasulillah ma'ana Abu Bakrin wa Umar fi nafarin faqama Rasulullah mimpin azurina fa'abto alina wa khusyina ayyuktato adunana. Ini ceritanya Mu'adz, ceritanya Abu Hurairah, ceritanya sahabat. Jadi kita ini jagungan mbek Nabi. Bayangkan zaman perang ya, saat ini kan zaman damai kiai teko disambut oleh al-Badru alena terus enak lah pokoknya saya mau ada satpam, mau ada banser, ada macam-macam, dikawal aman ujung-ujung Nabi ku hilang wa khosina ayyuk tato adunana, kita takut Nabi itu diculik wa fazi'na, vakumna, terus kita kaget walhasil hatan tahe itu yukhaiton lil ansar libanin najjar fadur tubihi hal ajidu lahu baban. Ini kita pula didelak yang didelak, nomor 34 tak wacana ben kira usah mikir. Tak anggap iki ngamale Mbah Pa, ngamale Mbah Fauzan, ngamale buyut-buyut. Oh ning dadi ngamale sedanten ngamale Mbah Nur, Mbah Soleh, Mbah Asnawi sepuh. Ben seneng diputuh kula ora pah potok ngaji ya. Mohon ketemu ya. Baris piro yo? Tengah lho sing fa fa mimpeni azurina fa abtu alen. Mimpi Azurina. Nice ketemu kondo. Yang ngaji nganti sebuah ya. Mulai langsung pinter terus. Nanti amuk bujumu, mau pinter kok buat amuk. Mau pinter aku dak nafakoyo raja amuk. Gak penting pinter. Kowe iso maca muslim ra nafakoyo ambek goblok ngek sak miliar bujumu milih. Milih di? Sak miliar. Wah goblok tenan bujumu. Milanti, kue sama cowok Muslim berita godek sambil lihat bujuk Milanti. Muslim. Perkau suka, sing, kak sing larat-larat gitu. Milanti. Sambil lihat Muslim. Kayak tak, Milanti dah. Muslim ada nilai. Wah, wong rakus tu. Milanti. Ngaji. Wah. Mergo kowe matine kiai sing. Sing umum. Cat. Amel ya jujur. Pak sampeyan lo jawab ya wong bingung-bingung ora usah. Enggak mboten iki kula cerita dari segi sanad. Saya ndak cerita ilmiahnya, ndak cerita sanadnya. Abu Hurairah kurang apanya, termasuk orang terdekat Rasulullah, Mu'adz juga orang terdekat, Sayyidina Umar juga orang terdekat. Mestinya dikabari wong soleh kan langsung percaya, langsung ngandel. Tapi ketika informasi itu meragukan, nyatanya si Dinamar gak ngandel. Tapi aja niru jatose lho ya. Jatose ngongkol. Sementing ora ngandele wae tiru no. Kok nambah suruh. Mohon kula terusno be pemirsa saksine ya Muhammad. Timbang susene kuwe kan aduk sine ya mong. Karuan nasabe. Nah kuwe karuan ramene dadi padha penting. Wa khosina ayyuktato adunana. Jadi sahabat yo nalar ketika Nabi hilang yo digoleki. Mosok kiai ini hilang di Barno kan yo digoleki. Wa fasina fakumna fakuntu awwalaman fazia fa kharatu abtahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu khaitan ansar liban. Jadi terus merbui kebon dhisik ra di gaki pager. Terus golek pintu ra ketemu. Pintune girti dihubungi ra ketemu. Jadi fadur tu mongko mubeng ingsun. Dodo kok cuma nanu bareng yo tak pikir alim kabeh terus sama maknani. Kata ate itu haiton di ansor haiton pager utawa napa? Kebon. Fadur tu bihi, maksudnya aku mubeng hal ajidu lahu baban pintune ning ndi? Falam ajid. Faidan rabiun yadkhulu fi jawfi haitin min biri kharijat. Dadi ra ono pintu ternyata ning kene ono selokan ono apa parit. Apa cara mriki ya? Kalen cilik. Senggol liwatan banyu, terus aku melusuk neng kono golek Kanjeng Nabi. Mestinya aku hilang, gue golek busuk-busuk rono.
ya digoleki. Terus bareng wis mlebu fadakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala Abu Hurairah bareng ana krusek-krusek Nabi takok iku Abu fakultu na'am ya Rasulullah qol masyanuka. Kowe kok rene malah nututi rene piye karepmu blusuk-blusuk. Terus kultu kuntu bena adhurina fakumtu fa'abtoktu alina fakhoshina antuk tata'u dunana. Gue kulau gulai lah, najinan diculik musuh sepudi fafazina, fakumtu awaluman. Terus fa'ataitu hadal ha'id fahtafastu kama yahtafizu sa'lam. Kulau brosot nganti koyok brosotnya Musa. Saking senengi kanjeng, senengi sohabat nih kanjeng Nabi. Digulik sak kecekel. Terus sampai Nabi diculik kita tidak tanggung jawab. Wis sahabat ku ora terus kiyaine ora ono tenang. Tinggal mangan kuwi rokokan sak tekane. Oh, bento ibu cekok. Ya, dadi aku nak ora ono kowe blusuk-blusuk dad ku lho ning ngene. Wis iso le blusuk-blusuk. Iso. Kelompok. Ya, dadi fahtafastu kama yahtafizus salam. Salam ku blusuk nganti koyo blusuke apa? Musa. Wa haula innas warai. Lah harus sing golek jenengan kuatah niku teng guri nggih kuatah. Cuma sing saged blusuk kula. Menawa nek Umar rodok priyayi ra pati iso piye sing blusuk ya bure ra. Kan wis wong desa wae. Mulane bab pembrusukan wis wis biasa. Cara yo moyo ra iso kan wong kota. Kowe ra iso dad. Iki iso desa yo. Dan kowe ra dadi sejarah sahabat kaya apa cintane ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora ono digoleki. Wate nak diculik dhisik kan zaman perang. Wes dan Nabi ku ya unik guys terus lho ini ku tiang-tiang teguri kulo tapi kulo yang berhasil belusuk eh Nabi idhab bina'laya hataini ya idhab bina'laya hataini faman lakita min warai hadal ha'id yasyadu allah ilaih wah mustaikinan biya kolbu fabasiru wiljana ya ini sandal ini umumno ini sandalku anggar wong yang ngerti nah ini sebagai bukti kena ketemu aku terus umumno mangkola la ilaih wah dakholal jana udah seneng deh untuk mandat ya. Wes, fakultu sedihnya metu ngumum Nabi tetap tenjeru, Nabi ini jenuh. Abu Hurairah metu. Hatani na'la Rasulillah. Ini sandal lorone Rasulullah. Basani bima man laki itu ya syadu alailwah nustaikinan biya kolbuh basar tuhu bil jannah. Umar gak penting. Fadur Pak Umar biati. Bena sadaya. Berarti di jotos pas jodoh kan. Fakhorir tu li usti. Li asti umanannya aku terjengkang. Jadi Umar itu semenang kalah jotos sih. Sementing ora jotos sih, nak masalah hadis suka kabeh kudu diceng. Dadi Imam Muslim ku ora crito jotos sih, cerita ngeceke lho kok. Mau nambok tiru apa? Maksudnya beb senajan to sikoh ketemu sikoh, soleh ketemu soleh ning bab ngatas nama nabi ku diceng. Jo sampai wong ngatas nama Nabi Muhammad dawuh ngene langsung kabeh dawuh Gus Bak ngene langsung. Lah misalnya aku dicatut Hamdani sadat ya repot. Kurva ngersakno BS, aku kayak sufi udara ngersakno BS ini. Terus dicatat terus digo dewe ya repot. Rai rasikoh ini kan mas. Maksudnya Abu Hurairah sing sikoh wae dicek. Cuma ngecek ya rasa jotos iki masalah jotos e ojo ya ini masalah apa? Ngecek. Milah ngecek memilah jotos. Ngecek ya. Lah Umar kok penting ya bener tawar jotos cek ribet ya sake Abu Hurairah maksudnya manjana Abu Hurairah nyon saya wong desa mondok Sayyidina Umar kan senior jadi dianggap aneh-aneh no? Atas nama no Nabi aneh-aneh jotos boleh lah wes tiba kan iki sudah tiba ya. Kal irji ya Abu Hurairah. Faraja tu ila Rasulillah fa ajas tu bukaan. Wes male nabi nangis ya nangis ada Abu Hurairah nangis. Mboten ben calon-calon kiai roh nak donya ku dhisik yo proses ora karek saiki pidato nganggo mic salam itu emplek dihormati dhisik ku ngaji untuk jotosan barang. Saiki ngaji nak nggih nggih. Tolal badru tu sumambut. Ki alternatif sak kang ali tu sumambut. Bumana Hamdani nang desa ditolak Al-Badru. Padahal jare sing aran tolak Al-Badru wong Ansor dhisik kanggo Nabi sik kanggo cekiku yo yo. Menawa keberatan tapi piye men anane iki yo. Dhisik tolak Al-Badru lagune wong Ansor go nyambut Kanjeng Nabi. Jan Nabi unggu anteng ra tau mbodoni. Saiki go nyambut ngene-ngene iki.
cara sing arang urip ya komplain yakin. Sekarang kalau Al Batir urip yakin. Komplain gak gara-gara? Komplain. Pulang sering loh. Dadi disambut santri itu lagu ojo lecu ngganggu Kanjeng Nabi sing pesti-pesti wae. Tapi adate mun ngoten terus seselan aku ora usah ribet. Lah nek gelem ora apa-apa nggih star. Kanjeng Nabi apian. Kanjeng Nabi ini apian wong Ansor sing ora trimo. Atau di urusan pek Kanjeng Nabi pancen luwih gampang apa memaafkan. Terus nangis sih, fa ajas tu bukan warokibani Umar. Dadi ndek nes nemu angges sik dicorong so dipiting, dipiting mbek Umar. Ayo, tenane Nabi iso ngendikan ngono. Abu Hurairah kalah senior nangis ya, aduh. Lho niki hadis muslim lho, sokeh lho di rumah sampe gak sokeh. Kira tau-tau roh iki. Ora tau ngaji pas-pasan roh iki. Ayo, ana sing tau roh iki. Nek iso tak kei dhuwit ngaco. Wah, roh saiki ku. Ya. Terus Ulia wis ngutip jenenge wis iki sing asli iki. Terus irci terus balane terus faidan huwa ala faqala li Rasulullah malaka ya Abu Hurairah cung kena opo kok nangis. Terus kultu cara Jawa apa ya cara kultu wadul ya. Napa wadul kultu ngeten Nabi. Ya mau aku malah lali. Laki tu Umaro fa akhbartuhu billadhi ba'astani bi fadoroba bena sedaya darbatan khorir tuli li asti utawa li usti terus kola utawa li isti terus rah lalu moco menulis istun maknanya bokong moco ustun istun li isti man. Maksudnya tiba terjengkang gitu. Wong Arab nak muni tiba kena bokong isi maknanya terjengkang orang ora apa? Nyungsep gledah cara ya gledah ya sauni wis pokoke ngono apa gledah ge sauni ini mupek wis pokoke irci faqala lahu Rasulullah ya Umar maha malaka ala ma fa'alta mar kowe kuwi menjotos maksud tembe kok piye dadi Nabi takok ya mar mar kok cucu jotos iku maksud tembe piye ora takok ora apa kok cucu jotos iku piye saya nyenet maha malaka ala ma fa'alta ya Umar qala ya Rasulullah biabi anta umi abas ta Abu Hurairah bina alaika mandaki asyadu alwan. Jadi intinya itu ya ditakutnya apa betul engkau mengutus Abu Hurairah untuk memaklumatkan itu. Lah kuwi intine dadi natijah berita apapun dibawa orang sikoh pun orang soleh pun harus dikonfirmasi karena ini mencatut nama orang suci yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong saleh iku anggere ana kabar apik ya yo ae. Kuwi ngarepe Ka'bah kudu ndonga. Ndonga. Kuwi nak tawaf kudu maca ngene, sawangane semua ini syarat sah kan sak akhir. Sampai akhir seramani kaji gara-gara ora apa. Mengenai kalau kira mau ngapa lo ben kau wong awam mestinya diterang no bahi kira wajib semua wajib mubengi beng itu boh jadi pas ngapa lo aku gak beban aku diarani gak wajib kau gue tak arani pinter wajib ngaji kan tenang wajib pinter cara tak wajib no iso moco ya wanita lagi ngaji gue ngarep ini ayo cara tak wajib no moco wanita gue ngarep ini ayo rai-rai ini ke wanita ramani kan wanita. Nah tak kaya dua anak wani sangat jinan sak juta anak wani tangi yakin gue moco muslim imam muslim tangi gak boleh rusak kabeh. Ya, ya Umar maha malaka alama fa'alta kowe kok terus jujuk jotos sing maksud tem iku piye. Terus qala ya Rasulullah bi abi anta wa ummi abas ta Abu Hurairah bina alaika man la ki asyhadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyirhu bil jannah. Terus jenengan nggih pengumuman niku ngangge Nabi qala na'am. Yo pancen Abu Hurairah tak kon umumno. Lah niki hebate Umar. Tentu juga menunjukkan hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus qala fala taf'al fa inni akhsha ayat takilan nas alaiha fa khallihim ya'malun. Nggih ngoten Nabi tapi ampun terlalu dibicarakan tentang iman tok engko wong rapati salat rapati poso mentang-mentang wis iman. Ketika Sayyidina Umar usul ngoten beb dawuhe Kanjeng Nabi qala Rasulullah fa khallihim yo wis nak ngono barno. Mesti barno iku wong yo aja disangoni iman tok engko nyepelekno Islam.
yo coba kas Islam tok kok nyepelek no iman. Jadi fakolim ya sembarno. Wongu sesuai tatanan nih. Bensin diutang yo tetap nyaur utang. Ojo mentang-mentang iman terus gak nyaur utang. Dong ya. Desi kuai sementing. Maksudnya ojo mentang-mentang asal iman lebih swagot utang ras disaur. Bojo timbaro terlantar. Ora subuh. Subuh kotok ojo ngono. Ya clear ya. Tapi Imam Muslim dawuh niki dalam konteks mbok sikoh mbek sikoh, mbok soleh mbek soleh, tetep ngatas nama no Nabi butuh dikonfirmasi. Ojo kabeh wong ngatas nama no Nabi. Yo repot loh nak. Misalnya mboten akurat, bahaya. Misalnya ujung ujung Hamdani muni dawuh nak sing sakake aku mbus warga. Yo repot. Ribet kan? Ya, jadi terus kedua nunjukno betapa sayangnya sahabat ning Kanjeng Nabi ketika Nabi nyuwun sewu muncul terus jujuk ilang. Kulo nggih kuwatir Nabi nak jenengan diculik terus do golek. Lah golek Umar menawa golek wong priayi dadi rawani brusut-brusut. Bareng kena Abu Hurairah kan wong desa dosu. Wono apa? Apa ya? Slokan sewu, wala teman slokan ho. Lah ana ben resik brusut masuk. Kuwi iso cara iso sakit ya diso diso iki iso dadi intine iku clear ya dados kula suwon nak ana wong muni kala Rasulullah niku kudu dijak piye-piye menjadi aturan dalam Islam padha wong nggae fatwa agama mondoke ning ndi kudu dijak berdasar kitab apa kudu dijak jo sampe kabeh dadi ajaran masing. Ya ribet, akhirnya aku uang nggak ajaran ya perkara gak terkonfirmasi tuh ya nanti ono uang berhak koyo gawe apa ajaran. Coba kalau semuanya berlisensi sanad kan kepenak kan. Salika tu sekolah murid Mbah Mun bapak kula Ki Nur Salim kan zaman ngaji BIG sing diwaca kitab iki kan aturan mainnya kan jelas. Terus diwajibno sayang santri senajan ora paham kan aturan mainnya jelas. Ngaji sing ikhlas ra perlu arep-arep salam tempel wong sing santrine luwe fakir dibanding kiai ini kan aturan. Terus ngaji ku wajib, senajan terus idulang ora apa? Terus ngaji pahpoh nggih ajaran dhewe. Kaono kitabe pahpoh. Islam harusnya gini, menurut saya begini. Oh, Islam menurut saya, Islam menurut Kanjeng Nabi, sing duwe Islam menurut. Islam menurut saya, Islam mbahmu tapi. Islam kok menurut saya, Islam menurut Kanjeng Nabi wong di atas nama no Islam iku tasdiqu ma ja'a bi Rasulullah. Sing darane Islam membenarkan apa yang dibawa. Jadi gak boleh ada menurut saya. Menurut Rasulullah berdasar sanad Bukhari, sanad Muslim. Lan are iso kabeh berdasar pas ngaji. Mergo mau Abu Hurairah kurang apane sahabate Nabi wong soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Berarti mau mondok ning damaran, mondok ning Kanjeng Nabi. Iku wae go berita dijual tas Umar. Tapi kayak Joni Ru jotos ya, Niru ceke lah mah. Ya Joni Ru apa? Jotos. Niru apa? Jotos. Lulu. Niru ngeceke. Ya, mohon ketemu guys. Pokoknya nenggane malah nih kalau suwon apa. Kalau mungkin kitabnya kembar, pentingnya gula ilmu benda kangilan. Mengerti kalau yang kitabnya agak kembar, itu nginduk judul Babu Awalil Iman Qaulu La Ilaha Illallah. Guys, yang kitabnya buatan kembar. Yang tadi itu nginduk judul Babu Awalil Iman Qaulu La Ilaha Illallah. Niku sekitar 2 halaman atau 3 halaman saking judul niku wonten. Nggih sing kitabe mboten sing kitabe kembar nggih mpun pun halaman pinter 34 ya. Nggih sing paling mbok eling-eling fastafastu kama yahtafizu sa'lab. Apa? Brusut kaya brusute. Musa. Lha kowe ora usah eling brusute, eling musange ya ora apa. Lho kula seneng ngaji niki seneng banget tak niati hiburan. Lho kula cara urip kula tak anggap sempurna. Wonten Habib, wonten wong masalah, wonten. Ini kan wong masalah. Dadi ya lengkap. Dhisik Nabi ku ya semono ana sing nyenengno, ana sing. Nanti ana ijazah carane nyaur utang ku ya ana sahabat sing minta kok piye le Nabi carane nyaur utang. Dadi intine Nabi ku ya umate macem. Ya ana sempurna lah, ada Habib, ada yang ini, Pak Hamdani, ada masalah, ada yang bingung, ada yang macam-macam lah ya ada yang boleh ilmu tenan, juga kulaan oh, selengkap, lengkap ya, macam-macam
Wes tak ikhlasno kabeh pek-pekan. Sekolahane hasilnya pek-pekan. Sing penting kelakuan aja koyo saklek no. Fahtafastu kama yahtafizus saklek. Dados niki pengalaman guys, dados boleh ijtihad meskipun di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi itu saking baiknya itu membiarkan bahkan menyuruh sahabat usul. Mulane diperintahno wasyawirhum fil amr. Nabi itu orang yang dapat wahyu dan andekan punya pendapat pasti yang terbaik. Iku wae ngolehno musyawarah. Bahkan Nabi itu tidak pernah melanggar yang sudah disepakati bersama. Meskipun Nabi di pendapat pribadi saking senenge hasil napa musyawarah. Iku Kanjeng Nabi. Mulane ketika ngumumno mangkola la ilaha illallah jannah, terus Sayyidina Umar usul, ya Rasulullah tolong jangan dimasifkan berita ini, nanti orang hanya ngandalkan iman terus saenake dhewe. Nabi ngendikan yo yo fakal dadine menerima bahwa ya menerima usul. Jadi, tapi yang penting di bab ini adalah kalau ada orang mencatut orang soleh kudu dicek dikonfirmasi, misalnya sing terkenal Mbak Rwani dawuh ngene yo dicek, kan gue iso takok putra-putrane. Dewe Mbah Mun ngene kan bisa takok murid-murid. Engko nek ora kan repot jadi ajaran padahal ora iso dipertanggung. Masalah ini kan problemnya kan jadi ajaran karena yang diambil ini nama-nama orang apa? Soleh. Terus jare sadat ngene jare Hamdan, wong ngandel ora wajib kan enteng. Ora usah mbok cek, langsung ora ngandel ora apa-apa. Kok repot ngecek barang. Lah ya jibu tasdiku apa? Tapi masalahnya sing diambil itu nama-nama sakral. Iku kudu dicek. Butine Abu Hurairah wong sikoh, wong kena dipercaya, Umar ya kena dipercaya, iku wae gak saling langsung meneng. Nak Sayyidina Ali dawuh luwih terkenal ing bab iki. Tidak ada seorang pun yang bilang Rasulullah illas tahlaftuhu kecuali tak sumpah. Fa idza halafa sattaqtuh. Nah dia wani sumpah lagi tak bener. Padahal Sayyidina Ali menangi Kanjeng Nabi. Mergo mau ya ketika banyak firqah kabeh wong mencatut asmane Kanjeng Nabi. Zaman iku wis ngoten. Apa meneh zaman saiki? Kabeh nyatut kenal tokoh si A, si A, si B. Zaman iku wis begitu. Nah ini tesis ini tesis ngaji sanad, napa? Nah ini ada subjudulnya Al-Kashfu an Ma'ayi Firwatil Hadis, membuka epe para periwayat hadis. Ternyata di antara yang tersangka itu wong soleh. Lha lucu ya wong soleh kata mereka. Kalau ingin mohon matroh, ya mau masalah wong soleh itu ning bab ilmu kadang ngandelan. Problemnya kan ning bab ilmu gampang. Kemarin saya sama beliau belajar yang Abu Abdul Farad tuh biasa ijazah-ijazah itu Dawud Said Muhammad kan ya wis nabi lakoni ya harus atas nama no nabi karena kalau di atas nama no nabi mosok ya nabi ijazah no sampai jumlah itu satu sewu ya sakit itu blingeren misalnya syaratnya melibu Islam sing sah kudu mau jolah lopeng satu repot gak kira-kira repot syaratnya ngaji kudu faham repot gak wis ngono-ngono lah coba atasno Kanjeng Nabi wapian rato beratno umat. Ya, jadi ini penting dados niki masih dari judul Al-Kashfu an Ma'ayibi Ruwatil Hadis. Nggih, teng supaya judul jenengan. Mboten sing wau sing ngaji sing wau. Wis pokoke ngono lah, angel temen. Ya eling-eling sing kama yahtafizus saklap. Ya sekian misale ra eling persis e pokoke ngajine ono saklap-saklap. Ya, pokoknya ngajinya itu ada apa? Barat gue lainnya rakyat ketemu halaman ini batas itu ada takut orang raisor wah, sini-sini aku kena pokok kulaan semua sih biasa bener kalau sering gue begitu, kalau ini mubalik-mubalik gue sepurane pi kenjengan hasil kulam kato, jangkem gue sepepean, gue suka aku ya dianggap bahwa kiai sing butuh royal dengannya uang nggih seneng mawon kula teng ilmu seneng. Ya dadi iki tadi bukti nyata kan Rasulullah orang yang sangat bisa dipercaya. Abu Hurairah ya kena dipercaya. Iku wae ngatasnamakno Nabi padahal jelas Abu Hurairah jelas menangi Nabi. Dan mondoke ning Kanjeng Nabi iku wae nggo berita dicek. Apa meneh kowe saiki sing 1000 pinten saiki? 1444. Terus kowe sithik-sithik kula Rasulullah. Mondok ning ndi nak mondok jenis paham ta ora? Paham ya?
Rom ngaji kok terjemah apa langsung? Kancamu angkatanmu yo roh nak kowe sekolah ra tau munggah. Gurumu yo roh goblokmu. Keluargamu yang rumah kowe kuwi kesel. Bareng ngono siti-siti nyai muni kola. Aku mbok kon ngandel yo nak udubila mendalik tenan lho. Wong abure ro sing menangi Kanjeng Nabi mondoke ning Kanjeng Nabi. Iku muni kola Rasulullah Umar ra ngandel. Ojo ora jotose. Ojo niru jotose, niru apa? Ngeceke. Apa niru jotose ya? Gampang. Iya ora sing dicotos abure ora gak males nek bocot tuwe gede. Lah misale mujib jokot sadat malah tentek. Umar kan kures ae, kures. Ora abure kan wong desa mesti dicotos gak bales cara waliane yo. Ben ke ngaji tadi dhisik iku mempertahankan ilmu hadis sampai ngono iku ana cek napa. Lha iku sing dimaksud inja akum fasikum binabain fatabayanu antusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadim terus wa'alamu anna fikum rasulullah. Jadi ceritanya itu begini, ada satu kampung yang taat bayar zakat, seolah ada satu kampung yang taat bayar zakat. Nabi itu ngutus seseorang. Barang diutus orang ini agak itu ya, agak materialistik. Gampangannya malah melintir. Saya tidak berani Nabi ke kampung itu. Kampung situ masa datang malah ingin bunuh saya. Ternyata wong iki wancen nyun sewu duwe sentimen di kampung iku ben diperangi Kanjeng Nabi. Saya ulang lagi, dekne ngekek informasi hoax iku ben kampungku diperangi Nabi. Bareng matur Nabi, Nabi pertama ya agak duka karena orang menolak zakat. Tapi Nabi kan orang yang sangat bijak, ya pertama sepuntan duka terus langsung ngecek, cek Khalid, ngutus Khalid. Ternyata mereka nunggu semua mau menyerahkan apa? Zakat. Asbabi nuzulnya ngoten. Akhirnya Nabi didawuhi pangeran, kalau ada informasi cek dulu. Andai kandak kamu cek, kamu akan menumpas kampung itu dan kamu kok getun wong rasa lara apa kok diperangi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadi. Jadi intinya saat ini waya berita macam-macam, kowe kudu mbok cek. Kalau misalnya kowe orang ngecek paling enggak kowe ngerti wong sing ngendikan ra nabi wae lha opo dadi pikiran. Karena mesti bener lha opo dadi pikiran. Misalnya ora mbok cek lah langsung gak tasdek kan selesai. Wong layak jibut tasdek. Berita yang sekarang kan ndak wajib kamu benar kan ngapain dadi pikiran. Mikir sing pasti-pasti, contohnya roh kowe nyaur utang. Angel temen. Nafakoi babonem bojomu. Lah opo kowe mikir berita-berita kelas nasional? Sing wajib yo nyaur utang. Nafakoi bojomu. Babonem iku opo nek nafakoi anak. Salat subuh tepat waktu. Kok mikir Jakarta lah opo mikir kelas-kelas nasional iku ana sing ngurusi sing fardhu ainika lho fardhu ainem iku lho piye panggal-panggal lho karepe ngene lho ya wong-wong ora usah nyaur utang swarga. Oh Nabi ora kersa nyolati wong sing opo nyaur utang. Yo cek yo. Ya, rasa niru jotose no. Rasa niru napa? Jotose. Ya, busuk ora apa-apa tiru ora apa-apa. Terus nanti bismillahirrahmanirrahim terus e Ung Durma Fakola Sulaiman untuk budi mom. Sekedap sekedap. Wata niku pokoke niku wis niku mon kana yaqul hadatsani bismillahirrahmanirrahim la bin barak man ahada rajul alladzi rawaita anhu hadis Abdullah bin Amr yaumul fitri yaumul jawa istadina dina fitr yaumul jawa istadina dina pemberian kala sun hajat ungdir mawad tafiyah dengan kala ibnu Qusayd wasim wa bin Umayyah sukun Sulaiman kala abdu ya ani ibnu Barak raaitu rabbun qad sahibatam qadra sahibutam qadra tarwajalas ila masjidisan faja'altu astahi min ashabi ayaroni jalisan ma'ahu kariha hadis hadas ibn Qusayd kala sami tuha bin Yaqul ini pokoknya ceritanya cerita tentang ngecekan sosial Nabi Barok kal baqiyah sodu kulisan walakin ya khudu aman akbal wa adbar saja ini dia itu wong sing jujur tapi apa wae dindel misalnya kan banyak kiai-kiai desa soleh tapi berita apa wae ning medsos dien itu kan ya masalah bagi kita ya wong beritane ora mesti bener lha iku jenenge ya khudu aman akbal wa adbar jadi dia itu sodu kulisan lisane bener tapi ya khudu aman akbal
badbar. Nak soleh soleh lugune lugu, tapi berita apa dindel? Berita apa saja dibenar? Kan ya masalah kan? Napa? Masalah. Dewa intine iku wis hati-hati guys, wa in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Hatta sanaku temen saya hatta sanajaran bukan saya kalau hatta sanyo kharis Allah dan banyak kana kadzaban hatta sanaku amir abdul sen mesti saya pinter sama itu safi yakul jadi kalau maca cepat mergo yakin kayak gue pinter yakin kayak gue pinter bahwa ya saya itu anahu ahadul kadzabin walah ya syad wa hatta sanajat pun saya hatta sanamat yani bin yunus hatta sanajatan alama sa ibrahim al kharis kal ta'lam tul quran fi salasi sinin wa ya fi sanatan yang ngomongan ini betul wah aku belajar quran paham tolong tahun tenane wah enggak jadi nabi sih pinter-pinter ya uangnya belajar terlalu likur bintang tahun aneh-aneh ada Muhammad wa menulis hadasan Zaita an Mansur wal Muhir an Ibrahim an Al-Haris sesuai walhasil ini cerita ulumul hadis yang penting sampean sing hati hati terus ini kalau anggap selesai terus badan ini ngawas apa mulai kitabul iman apa mohon saat ini ngawas kitabul iman mulai halaman 21 sekedap kalau tak ngecek kitabul iman nanti mereka 21 ya kita puliman lagi tenang cekuyon guys kalau sekaligus kalau ngijazah itu jenengan itu terus dawe bahamun itu ini kan Dhul Qodah, Dhul Hijjah Muharram terus Rejab Minha Arba'atun Hurum kaya dawe guru-guru kita termasuk dawe bapak piyambak yang penting hal sing cara Allah spesial kue nyepesial no. Misalnya itu atom lima ya jadi enam, nah enam jadi pitu terus sampai Allah darani spesial kue biasa-biasa baik. Jadi hal yang cara Allah spesial kita juga harus memperlakukan suara apa? Spesial. Ya, kowe ra kudu spesial misalnya biasanya mung ketok antem 7 ya dadi 8, nek 8 dadi 9. Misalnya maksiat mung biasane 5 ya dadi 4.5. Ya kurangi sithik. Ya syukur blas, tapi rai-rai ngene iki kan sing yakin iso apa angel angel. Angel kan? Mergo ngene ya, ana iki kisah nyata, ana wong sira bakat saleh. Aku kena apa seneng warung ning wong ayu Gus. Kowe ros babe, apa sebabe? Nek nang omah aku durung rekan mbek bojo. Lah ya kowe dosa muring-muring bojo ilang, saiki dosane model baru. Delok wong ayu ning warung. Wong nek ora bakat saleh ku yo endo ngene kena ngene do. Lah ya dosa uring-uringane ilang, saiki kena dosa nazar ilal ajnabiyah apa? Dong. Ono nek sing walian ya, moh marung. Nang omah gak ono kopi bojo, tapi ngamukan. Temi lah di sing bakat-bakat soleh pas-pasan ya. Berarti ke soleh tenan. Lu nak si soleh tenan, yo neng oma, yo orang amuan, tapi dia amu. Beladi. Lo gak milah karena no pilih ini. Lo nak ngamuk dolim. Nak dia mau kucing ya. Dia cara Habib Umar biar Israfil dadi apa? Macan-macan Israfil dadi apa? Cara Habib Umar. Aku dhisik ya macan bareng Rabi dadi. Antine wong nak ra bakat saleh iku yo. Pilihane ngono. Nak ngopi ning omah uring-uringan, dosane muring-muring. Nak milih bakul ayu, dosane nadur asinambi ya. Lah anak sing ngempet ning omah. Ngamukan, narang ngamukan. Iya. Cek angel urip. Lah ya serah to kowe urip. Ya sing ngene ku urip. Oh, gawe syariat. Nah, mulane penting istighfar, napa? Karena nak cara kitab hikam ngeten, Beb. Niki kula eling tak apal ora ado hikam. Manusa iku sapa? Niki kak dewe kitab hikam. Manusa iku mahasinuhu masawiya. Apike wae elek. Apa meneh pas? Elek. Dewe bapak enak nyontokno. Kowe ora imam masjid sing sepuh-sepuh, ngertos, Pak? Jare sing seneng ngono jenenge istiqomah. Jaring serang seneng mau digenti wong liya. Akhirnya ra ono regenerasi mergo sing tuwa mau pensiun. Istiqomah. Lah ya istiqomah. Istiqomah ra apik. Efeke ra ono regenerasi. Dong, contoh paling gampang iku iku. Niki yang salah. Kaya ngaji ini kan apik. Tapi takono bojomu sing wayahe ngedusi anakmu ngelbokno sapi. Wae ribet tinggal ngaji. Aku wis rokok aku anem wis.
utawa iku sing ape nagih kowe saiki jam-jam iki kan kok barang moro mae kan jare bojomu nembe ngaos. Endo la iya manusa iku apike wae. Apa meneh? Jadi intik malane wong kudu ndonga robbana dzolamna. Wong ora iso ra dzolim ora iso, wis ora iso. Kecuali Rasulullah sampeyan maksum sekarang ana kena dibakas. Asal dicek rai-rai ngene ora iso. Saya contohno pilihan to atem apa? Ben roh raimu. Ngaji opo? Lah ngaji ra mesti bener. Kowe fatwa kok malah nyesanto iso ae. Angel-angel jeneng urip wae. Lho ya akhir jajal pilihan apa jajal ben contohno taat sitok kowe nyontokno. Kula nu sering didolani santri mesra mbek bojone riyen anyaran nyai. Kula sakniki wis terkenal madhep wis ora wani dolan. Bisa sering didolani santri sing mesra tak wam. Kowe mesra mbek bojomu mesti mbek mbokmu ora pati mbok rumat. Tenan gak kurang dina mboke sowan kula. Gojok rabi lali kula. Ana wong mesra mbek bojone mbek mboke tetep loyal ben ora wonge. Tak gaji ya sapa sing ngono. Wong sing mesra mbek bojone dat bakso dijak, mie dijak, takono mboke. Mbok saiki lali kula, Gus. Katet babon ya. Angger sing ra mesra mbek bojone, malah parane ya kadang mesra mbek wong liya malah dosa. Malah dosa meneh. Malah dosa meneh. Wis pokoke bener mau sing aran Hikam, menusa iku sapa? Mahasinu we masawi, apike wae. Elek. Wonten malih iki kisah nyata. Wong wae ning masjid nyapu turu apa ning masjid. Kiyene seneng ya, mergo masjid turu wis. Baru sesuk kiyene dijaru-jari sing wedok. Kiyene tenan. Ih, wong ngono kok mbok buarno kaya ora dianak bojo. Ternyata ya edo wae. Lha ono nek sing luwih lucu iki kiyo kisah nyata. Ame ning masjid ae, tak pikir cah saleh. Ya seteng daerah mereka kan tak mire rata-rata kan santri kula tak takoki. Lah Pak jenengan seneng ning masjid? Enak, Gus. Jedinge apik ki pasangine apik. Dadi omahe ku jedinge elek. WC-ne lho elek. Masjid masjid saiki kan WC-ne apik-apik. Engko nek awake turu awan ya metek ki pasangin terus turu. Nek ning omah kan bayar, Gus, ngrungokno ki pasangin. Ya Allah, ya. Lah tapi mbok geding iku sing ramekno masjid. Masjid itu kita ada penghuninya jenis ngene-ngene iki. Aduh, seneng ya ini perkara ini nyopa nyapu. Bareng tak tahu kayak betane masjid ya Mbah jare apa? Aduh. Wong awam wis lucu-lucu. Ana nek cerita iki ning gone daerah Tuban. Sing cerita ya kiai ini, mboten wong liya lek kiai ini. Ana kiai rong kelar kaji melarat ya Hamdani melarat-melarat. Dolan ning wong awam sing bar kaji. Wong awam. Karepe yo ndongakno ben kelar kaji. Jebule wong awame awam tulen. Karepe kene yo ndongakno kan jare nek teko kaji kan dongane cek mantil. Wong awam. Walahi mandek man kiki seneng kaji. Lah pancen ning konon pak pesawat wong ayu-ayu ning kono. Pas ning Ka'bah yo akeh wong ayu mandek man wong seneng. Kiyaine oleh muang. Apa dimangkli wong awam itu tulen tulus wong itu jujur yo jujur cara dene aduh jare kiai ini kondok kula Gus amit amit tenan jare uteke dene ku ngono uteke dene ora uteku lho iku uteke dene intine ku nak kumpul mulane bener mulane dawuh nabi wong nak ben dadi wali nomor siji ihtimalul ada ngempet kecewa. Karena sudut pandang orang lain itu beda dengan kita. Agak sudut orang lain itu beda. Jadi wis ra iso. Mulane bener Luqman Hakim ke jajal piye dadi manusa mesti salah. Luqman Hakim nak ngandani anake Jong kowe piye wae tetep salah nang wong. Mbok yang gres bener lakoni. Mosok Pak jare anake bantah barang. Kunane kuno nek jenenge anak bantah sithik-sithik. Mosok Pak. Terus dijak ning pasar. Bapake numpak khimar, roh khimar. Digandeng. Oh wong tuwek apa enak-enak numpak khimar anake kon nuntun. Misalnya anaknya umur 15 tahun, 14 tahun hari gentenan ya, ya sejong gue yang numpak, gue yang gandeng anak orang sopan. Bapaknya nuntur loh, dia lenges-lenges numpak. Akhirnya ya sejong udah numpak bareng.
Karepe ku piye? Ki Marsito kok ditumpaki wong loro. Terakhir apa ya? Ayo cung tuntun bareng. Maksudnya ku piye? Wong Ki Marsito dituntun wong. Akhirnya anake paham, oh, laisa minan nas min sabil, lepas wong komentari wong ora ono jalan. Wis gak iso wong gak kena komen niku. Jadi wong nek ngaji ku penak kabeh donya iku ben. Ngene kula nu pengagum Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wong sing iso ngelola sosial. Wes dianggep enteng kabeh Imam Syafi'i. Wonten tiyang beb ketemu beliau cium tangan hormat. Bareng mulai ngrasani. Eh Syafi'i supa Syafi'i. Singkat cerita ada tanggane wong iku sing matur, ya ya Imam Syafi'i pokoke orang yang kemarin takzim engko itu nak ning omah iku ngrasani jeneng. Imam Syafi'i guyu. Wah suweneng. Berarti aku wibawa, jute ning arep kurawani. Tak wetek berarti ya sampe iku enteng kabeh dagem. Berarti aku wibawa, jute ning arepku kurawani. Yo paham kali nek dirasani wong berarti hebat. Mergo ning arepe kurawani. Kurawani. Wetan kepenteng dikandani. Imam Syafi'i temu mriki sing mboten seneng jenengan ku kathah. Enak malah ora utang dhuwit. Sing utang-utang nek sing seneng-seneng. Nek wong ora seneng kan ora bakal utang. Jadi rada seneng uang ya penting. Mergo orang arah. Jadi Imam Syafi'i ku barang sing sama aneh-aneh itu cara beliau dikelola apik. Lain ono uang sambat kulo. Gus bucu kulo senane jaluk dua yang ini. Ya wes ben jaluk tanggamu ini. Langsung jawab ini. Apa nih Gus? Ya malah isen ya. Ya enak kan? Iya. Wis mulane madhab Syafi'i kelola. Sekarang ngaji ngene iki. Lho kok ngaji jenengan kok ora paham, Pak? Malah enak to. Rame-rame, Pak. Soale dunyane dianggap enteng. Mulane Sayyid Hasan nanti ditangkepi Sayyid Hasan putrane Siti Nali, kakake Sayyid Husain. Siapa orang yang sah jadi pemimpin? Jawab dulu. Al-mutahawin bi'irdi, orang yang menyepelekan harga diri ini serap penting ngomongannya uang, sementing bener cara pangeran ini segala kok, ini segala penting. Ya karena tadi kamu pakai ukuran apa? Ukuran mesra bik bojo ninggal mbok awar mbok. Nah bapak nyontok nangin, bapak ini seneng, bapak ini seneng guyon. Ono cah mondok dilem kancane lomo apian, tak ono boe ngetek no dunyok. Dikirimi piro wae entek. Wali anak sing dilembok, anakku mondok iku irit. 300.000 sawulan cukup, takono kancane. Dogol. Wis medhit senengane wong. Dogol. Dadi karek sing mbok takoki iku sapa? Lah sedengan yo angel lho, ngukur sedengan. Ana cah mondok dilem kancane lomo boros. Wah loyal kok takokno wong tuane. Walah anakku boros sih ngentekno wedhus. Tapi sing dilem wong tuane ire takokno. Ya bodoh. Wong omah-omah ngene iki dad sing dilem kancane takokno bojone. Nek dhewe lali bojo. Tapi sing dilem bojone takokno kancane. Walah iku wis kucing iku. Ya setuju. Ya wong menungso iku apa mahasinuhu masawiya. Fa kaifa la takunu masawihi masawiya. Apike wae apa meneh pas. Malah elek banget. Mulane disangoni mbek Allah ketika Nabi Adam medun kondonga robana dzalamna. Semua kita ini dzalim. Ya semua kita ini. Ya karena tadi misalnya karena kulo nuntut tentang pengajian umum jarang purun karena enggak ada pilihan. Misalnya kulo nuruti pengajian yang jobo ngaji teng pondok kulo libur. Padahal di situ ada anak Kalimantan, Sumatera, ado-ado kiai nemen pidhato ora ngaji. Tapi nak ra nuruti kadang-kadang ya iku pernah sepuh pernah angel ngelola wong iki wae. Mane kulo tak mriki tak pilih no Jumat kersane nggih wae nggih mriki nggih diutus Bapak ngaos teng mriki. Tapi kan efek dari di sini saya pasti ninggalkan ngaji di rumah. Enggak gampang. Aku gue penak jane ndo kok utang. Ya ndo. Iku mungkin bojomu pas ngumpring-ngumpringe jam piro. Sing duwe wedhus dhe sapi rong mlebu ya. Sing duwe pemenan apa pas rupuk-rupuk rong mlebu.
Yo, sing me wayang entas ya. Mulai ya, guys. Iki ngoprene nisbar to, Bro. Ijek. Mesti ijek berjalan ya. Sudah tenang ya, saking seringnya diamuk. Sing mulai hadis, sing mulai hadis. Sing mulai hadis niku. Nggih niki pun mulai hadis ya, mulai iman apa? Ya mau sing mulai saklap-saklap ngono ta. Mun mulai kita iman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Husain Muslim bin Hajjaj Al-Qusyairi rahimahullah bi aunillah nabtati. Kelawan pertolongan Allah sarasan nabtati ngawiti ingsun wa iyahu lan ing Allah sarasan nastakfi ngalap cukup ingsun. Wa ma taufiquna ora ana tetafik kita untuk pertolongan hidayat iku illa billah kecuali mok kersane Allah jalla jalaluh. Hadatsani Abu Husain wa Ibnu Harb bin Hadatsana Waqi'an Kahmas an Abdullah bin Burayd an Yahya bin Ya'mar. Haun. Haknu tahwilu sanad. Ya pokoke anggere hak niku maknane ganti napa? Sanad. Wahat asana Ubaidullah bin Mu'ad ganti sanad itu penting untuk menunjukkan bahwa rawinya itu banyak, apa? Rawinya itu banyak. Wa hadza hadisun hadatsana bi hadatsana Kamas an Ibnu Burayd an Yahya bin Ya'mar qala kana awwaluman. Kana ana sapa awan qala fil qadar bi Basrah Ma'bad al-Jawani fantalaqtu ana wa Humayd bin Abdurrahman al-Khimyari. Haji ini khali haji karone umuk tamarone untuk umrah karone fakulna laulakina mbok ya mono ketemu kita ahadan ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam dados era tabiin ya tak baleni era napa itu ada faham tentang kodok kodar dan di Basrah itu jadi perdebatan faham kodok kodar khairihi wa syarihi terus ada dua tabiin sing haji dan mereka berharap ketemu sahabate Kanjeng Nabi terus mengkonfirmasi tentang faham kodok Qadar jeneng apa laulakina ahadan ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasalnahu amma yaqulu la fil qadar fa wa faqa mongko tepaan lana kedhi kita sama Abdul bin Umar bin Khattab dakhilan al masjid lalah aku pas haji ketemu Abdul bin Umar bin Khattab faktanaftu mongko ngrangkul ingsun bin Abdul bin Umar ana wa sahibi ahaduna an yamini wal akhir an shimali fadzanantu mongko nyawa ingsun ana sahibi saya kilu bakal masaran sapa sahibi al kalam ing kalam ilaya mar ingsun fakultu ya Abu Abdurrahman innahu qad dhahara teman-teman di laut dua romi kibalana ing arah kita sopo nasun yaqra'un al-Qur'an wa yataqaffaru nanggul ilmu wa dhaqara min sya'nihim wa annahum yas'umun an la qadarorana qadari kumujib wa annal amro unufonu kawitan kabeh qal fa'idha lakita ula'ika terus ini tabi'in ini lapor dengan Abdul bin Umar di Irak, di Basrah itu banyak orang yang menolak faham kodok ya di Irak itu banyak orang yang menolak faham kodok ini ku coro jenengan sepundi maksudnya matur tentang Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar terus tegas ngendikan qala faida lakita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'u minni kowe nak ketemu wong sing ora iman mbek kodok kodar kandani saya ndak pernah punya urusan dengan mereka dan mereka tidak pernah punya urusan dengan kita maksudnya anggap ae wong liya mergo ciri utama iman iman bil qada'i wal qadar khairihi wa syarihi minallah walladhi yudmindat yahlifu kang sumpah biklan di sapa Abdul bin Umar law anna li ahadihim misla ukhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila wa hum minhu hatta yu'mina bil qadar wong-wong sing nolak kodok qadar ora iman mbek kodok qadar umpama duwe gunung Uhud emas disodakno kabeh fisabi lillah iku Allah ora nampa nganti wong iman mbek kodok qadar dadi mendine ngamalo sundul langit nak ra iman mbek kodok qadar iku ngamale ora ditampa karena kodok qadar ibaratun ang qudratillah fi mulki sing carane kodok qadar bahwa semua ini kerajaane Allah tentu semua terserah Allah lho nek ra iman mbek kodok qadar berarti Allah tidak berperan dong misalnya ngene aku ora ngara sugih nak ora mergawe tenanan ya Allah kok mbok kilani ngono wis kabeh kersane mosok sing di donya ora terlibat sakmene iman mbek kodok qadar kan normal jenenge Allah sing kuasa ya semuanya terlibat kan kok kowe digawe ngene iki ya kersane kan gak iso misalnya wong ngene-ngene iki bergerak sendiri tanpa libatkan Allah lha Allah apa dadi pangeran lucu kan mlane jari Abdul bin Umar nek ana wong ora percaya kodok qadar kandhani umpama duwe sak gunung Uhud mas kabeh disodakono kabeh iku Allah ora bakal nompo sampai iman mbek kodok akhirnya alhamdulillah barokah guru-guru matin barokah ning desa-desa diulang syarat iman apa iman mbek kodok qadar khairihi wa syarihi tujuannya apa ben Allah ketok pangeran dijaya semuanya
dalam kendali Allah. Sakmene ngono kene arek sing terangno kodok-kodar kowe ora usah ngapalo koyo ape tes kek cilik kodok ngene kodar ngene pokoke kodok-kodar manane apa kabeh iku kersane Allah. Lah soal syariat ya syariat tapi tetap keyakin khairihi wa syarihi. Malane dhewe Abdul bin Umar piye? Walladhi yahlimu fi Abdul bin Umar law anna li ahadi misla uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabilallahu minhu hatta yu'mina bil qadar. Wis iku jare Abdullah bin Umar. Ngandani bocah Irak, bocah Basrah sing cerita nak tangga-tanggane ora pati iman mbek kodok. Tapi sekunane kuno Irak ku masalah. Oh, nak perkarane. Semakola hadatsani Abi. Terus itu kan berdasar fatwane Abdullah bin Umar. Terus beliau beristidlal. Ngene lho asal-usule. Asal-usule terus beliau cerita nak ngendikan iku berdasar riwayat saka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar ngendikan sebutine be hadatsani Abi Umar bin Khattab qol binama nahnu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam data yaumin ihtala'at mangsan muncul alina sapa rajulun sayyidu bayadi siap sing banget putih klambine sayyidu sawati syari sing banget putih rambute la yura ali asal safar ora roh asal usule piye wala ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rubbataihi ila rubbataihi wa du'a kafai ala fakhidahi. Dadi aku diceritani bapak rupane Umar bin Khattab nabi tahu di tempat terbuka ujug-ujug ana wong ning ngarepe wong yang ganteng, putih, rambutnya hitam terus dikucuk, fa'asnada jadi cara Jawa ngerti jadi nunggu itu sampai aduh dengkul gitu cara Jawa itu aduh dengkul terus apa? Tangannya teng pupunya kanjeng betapa dekatnya apa? Dan itu nanti pada akhirnya diceritakan itu adalah malaikat Jibril dan di situ ada dialek syarat saiman ternyata diterangno di antara syarat saiman antuk minabil. Jadi intinya Abdul bin Umar menghentikan aku majib no iman kodok kodar ura pendapatku iku sanat sing didawono kanjeng nabi. Intinya mau memastikan nah iku ura kok pendapatnya Abdul bin Umar tapi sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasar dialog kebek kanjeng nabi kebek malaikat nopo Jibril waqala ya Muhammad iku rung subuh tenang awal semuanya lah bingung dan aku ya aja ngonjen omahku yo. Mus. Ya Muhammad akhbirina al-Islam qala Rasul al-Islam anta syahadu alla ilaha illallah anna Muhammadar Rasul anta syahadu alla ilaha illallah anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima salat wa tu'tiyas zakat wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita alhamdulillah ini stato ta ilahi sabila. Nong pas kaji nak kuat. Terus qala sadaqta. Lah iki lucune wong iki ngono takok kok sadaqta. Betul, betul. Jare Sayyidina Umar qol fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Wong iki karepe piye takok-takok. Umume wong takok gak ngowah-ngowah. Iki bar takok mal. Oke, betul. Ya pangkelok gak. Nabi jawab, "Kowe betul 100%." Jare sahabat-sahabat, "Wong iki karepe piye?" Takok pengetes orang Jawa iku. Takok ta. Tapi gak jotos Umar ning kene gak jotos. Jotos tuntas Jibril. Mau kan Abu Hurairah ya enteng lah iki misalnya jotos kan Jibril. Wah. Ternyata dene kendel ya perhitungan loh. Mau Abu Hurairah kan dijotos, bareng iki Jibril ya ora loh. Padahal dene ya janggal fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiq. Piye takok kok? Qal fa akhbirini anil iman qal antuk minabilah malaikatihi wa kutubi rasul wal yaumil akhir wa tuk minabil qadari khairihi wa syarihi qala qal fa akhbirini anil ihsan qal antak budawa ka anaka taraw fa ilam takun taraw fa inna yara qal fa akhbirini anil sa'a qal mal masul anha bi alama minas lagi nabi perso nak iku malaikat Jibril nak kiamat kapan. Wah, oh, kowe luwih roh, kowe panitia kiamat kok tak kok. Kawane, nah, nak kiamat kapan? Ono-ono wae kowe iku malaikat sing ngurusi kiamat sampean kowe kok tak kok. Mulane mal masul anha bi alama. Iku urusanmu kiamat sing tukang. Qal fa akhbirni an imarati hatan an amarati alamati bi an amarati qal antali dal amatu robba amat sing lairno tuane wa antara sufatal urata la ilah wong kere-kere sugih saiki alhamdulillah kata sing cek melarat ya tatawaluna fil dunya. Lah nek sugih kabeh malah masalah no. Malah nang kiamat qal sumantola qal fala bismu sumakal ya Umar atadri manisail kowe roh sing takok mau sapa atadri manisail. Kultu Allah wa Rasul alam qol fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinan. Iku mono Jibril mulang takok tapi gayane takok tapi hakikatemu untung rung bojo. Umar ternyata diperhitungan ya.
Paling kan jeblok ganteng ya, enggak ganteng wibawa, mikir. Nah, bure ra kan jadi. Antem bae. Yo. Kan ganteng malaikat Jibril kan ganteng resik wibawa, mikir Umar. Padahal sini emang kelol, takok nang terus muni. Oke. Tapi nyatane di mana? Wah, repot ya. Ata dri manisail terus kultu Allah kal fa inna Jibril atakum yuallimukum. Jadi pelajaran kanggo para pengajar ya. Jadi kadang bentuk pengajaran yang baik itu bentuk dialog, no? Jadi santri ditakoi terus gurune jawab atau sebaliknya. Temen di sini itu betapa hebatnya Islam. Di antara pelajaran yang mudah diterima kalau bentuknya apa? Tanya jawab. Itu sunane kuno. Alhamdulillah kita bangga dengan apa Islam ya. Seneng lho ngaji. Islam ini iki sing ngaji tenanan. Ngaji ana kitabe gak papoh, no. Maksudnya ada di kiai sing jelas asal usule yo ya maksud e. Ben enak, no. Hadatsana Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Abdullah qala hadatsana Ahmad bin Zaid an Watara war an Abdullah bin Zaid an Yahya bin Mukal lama takalam Muhammad mata kalam fi sanil qadar angkarna dalika qala fa hasastu anna wa haji wa Muhammad bin Abdul Rahman al Khimyari hajatan wasaqul hadis mal hadis Ahmad wa isnatu wa fiadruwat wa naqsa akhrufin sebagian huruf bi ta hadatsana Muhammad bin Hatim hadatsan Yahya bin Said al Qattan hadatsan Utsman bin Yas hadatsan Abdullah bin Burayta an Yahya bin Ya'mar an wa Muhammad qala lakin Abdullah bin Umar fa dzakarna mongko nyebut kita al qadar wa mayaku Nabi fakta sal hadis ni ditanu hadis kan ahli hadis ihim an Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi sa'an wa qala rasul sallallahu hadis ini hadis bin Sa'ir hadis an Yunus bin Muhammad dan Muhammad an Nabi an Ibnu Umar an Ibnu Umar Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam bi nahwi hadis pun ge al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur masyadu wa sallam ala sayyidina Muhammad sallallahu wa barik wa sallam asma'in. Allahumma ya Allah ifudu masyayikina wa ya khidu madina wa akhfir ya Allah muassisi hadha al-mahal wa anzilhum manzilan husnan mintaka ya Allah isal kubrahum liyadil jina rodotan liyadil jina rajal kubrahum fadratan kubrahum Allahumma akhfir lahum ma'afi ma'afu anhum basalil jannata ma'wa ya Allah ilahi naqihim min khatayahum gamayuna kutsabu labiyatum natanas walakihim birido kalam namin safatik walakihim bimafrat kalam namin adat bana atina fitunya hasanah fil afrat hasanah fil adat benar sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa barakat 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 sallallahu alaihi wa barakat